Kang matur suwun, kowe selalu menghiburku nalika sedih. Aku meh takon nek kowe sedih sing ngehibur sapa Kang? Damn. Dari sekian ewu wong sing peduli karo aku mung mbak kowe. Aku lek tahun-tahunan bro. Istilahnya arti menghibur ya aku wis tahun-tahunan. Maca komen nembak ya aku terharu. Selama ini Kang ndang turu aja lali sesuk ulur kacang. Ulur kacang patakmu aku ki lagi sedih terharu kok kon ulur kacang ki sapa ta kuwi?